Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kita ya. Kita di program apa? Asal tapi usil. Jadi kali ini seperti yang kedua kita punya tamu ya, tamu istimewa ya. Tokoh sekitar wanita. Sekitar wanita karena untuk memperingati Hari Kartini di tanggal 21 April tamu awake dhewe iki para lansia. Ya urung kagel ada lansia ngawur iki. Ya anu pokoke wong tuwek karena dhek ngerti sejarah Ibu kita Kartini, makanya wong itu tok sing tak undang. Jadi ngono wis gak sasiswi. Langsung saja. Siapakah tamu kita yang ini? Yang pertama, Ibunya Dede Gembeng dan ibunya Mas Koret. Monggo. Monggo. Waalaikumsalam. Siap nggih? Ya. Siap nggih, Bu? Nah. Duduk. Nah. Ayo, Wah, untuk pertama-tama bos sudah bersama ibunya Dede Gembeng dan ibunya Mas Koret. Saya mau perkenalan dulu. Gue perkenalan berarti? Ya karena gue toh. Jadi saya mau perkenalan dulu. Soalnya teman-teman banyak yang tidak tahu namanya. Tidak tahu beliau. Monggo perkenalkan namanya jenengan dulu. Ya, nama saya Nama asli nggih. Dwi Haryanti. Dwi Haryanti. Panggil setiap harinya Siwo. Siwo itu nama panggilan di daerah mana? Jawa Tengah. Jawa Tengah. Wonogiri. Bude. Siwo itu bude. Banyak Dukawan nak. Gitu. Lah ya dukawan Ropi nanya lu kok gembeng. Terus kalau boleh tahu ibunya Mas Koret nggih. Namanya sinten? Kalau Mbah Tohinem. Tohinem. Banyak teman-teman saya kurang ngerti Ibu Koret sama jenenge ternyata Bu Tohinem. Nah, ini jenengan saya datangkan ini atas perintah dari Mbak Vina. Pak Dik coba undang itu bapaknya teman-teman. Ibunya tanya-tanya terkait masa muda, pengalamannya gede no bocah kaya apa. Terus kalau boleh tahu aslinya mana dulu? Aslinya Bapak Ibu dari Wonogiri. Nah, tapi kelahiran Madiun ini. Oh, jenengan kelahiran Purworejo. 7 saudara kelahiran sini semua. 7 bersaudara. Nomor 2 Dwi nomor 2 nggih jenengan. Nomor 2. Terus untuk Bu Dwi, jenengan nikah umur berapa? 89 berarti 89 nggih. Tahun 89. Aku si SD kali. 90 Lahir tahun pinten kok? 60. Oh, lahirnya tahun 60. 60 lahirnya. Oh, lahirnya 60. Berarti umur 29 menikah. Ya, kebetulan ya. Menikah dengan Bapak Suwono. Wibowo. Tahu loh. Tahu, kemarin tak goleki. Neng dia tak goleki, neng Jombang tak goleki. Temune neng Karno temennya di Ngawi, daerah Ngawi. Bluro ketemu di sana. Aku lihat videonya ada. Lihat videonya. Iya. Berjuang aku goleki, ngesakno Gembeng awit cilik gak ngerti bapake. Umur setahun lagi. Awit umur setahun wis ditinggal bapak. Makane Gembeng wis gede mbeng, bapakmu ndi omahe. Ayo digoleki. Kula dijui Lah, jenengan dudu kan alamat mriko Jombang. Kula mriko ampun wis renek popo. Katanya di engko Bluro. Adiknya. Alah karek adik tok ning kono. Nangis. Ketemu nangis rangkulan. Lho, Didik. Iya, Mbak, ya reaksimu dulu. Didik karo Dini. Seneng Betul anak.
dan adik. punya adik 4. Berarti ditinggal suami jenengan umur Gembeng umur 1 tahun. umur 1 tahun 96. 95 96. Berarti jenengan berjuang membesarkan 2 anak sendiri. Bos. Jadi ibunya Didik Gembeng itu sama dengan ibu-ibunya teman-teman juga ya. Rondo kabeh. Rondo awet 96. Berarti 28 tahun. Gembeng ditinggal bapake umur 1 tahun. Aku ditinggal bapakku sing ning jero weteng, gak roh berarti wis gak roh. Ngoten. Ya Allah, terus ketemune neng Bluro, ketemu Bapak Suwono. Niku kula pethuke mboten purun ya. Siap pedang sampeyan darane aku arek ngopo ae. Yo. Masa? Wong wis lesu wis. Gak iso, aku ning masjid. Ono goleki. Pertama moh kon mulih aku gak mulih, aku ning masjid sik. Terus dipuwarani meneh. Gelem. Suwi tapi ya tuh karo Anggun. Tapi gak apa-apa ketemu, saiki hubungan baik, alhamdulillah. Ono. Terus untuk ibu siapa kenali aku iki? Tohinem kelahiran tahun berapa? 54. 54 karo mae 54 ya. Mae 45. Asli Kenongerjo. Bapaknya Mbah Randimun. Mbah Randimun. Saniki tesih nggih. Pun mboten wonten. Pun mboten wonten. Nggih. Mbah Randimun. Mboten wonten nembe napa pedangu? Nggih. Pinten nggih? Lali nggih. Bar sewu. Oh, bar sewune berarti lagi. Nggih, bar 3 tahun nggih. Oh, nggih. Yogane pinten? Kula mboten gadah tunggal, mas tunggal. Oh, yogane jenengan. Oh, yogane kula sekawan. Sekawan nggih. Terus Ikhwan niku nomor pinten? Nomor 3. Nomor sekawan. Nomor sekawan. Paling kecil. Turahan nggih. Koretan. Tapi sing nyeluki koret niku sinten? Nggih kancane. Koncone nggih. Koretan. Entek-entekan dikoreti, turahan nggih. Lah laire 17 on. Laire 17 on. Sapiro Dek 17 on? Cukup pilih. Pilih lho, 2 kilo kurang sak botol. Sak botol PPO. Sak botol Sprite. Laire 17 on itu. 17 on, tapi genep itu 9 bulan. Genep. Genep 9 bulan kok cilik ya? Bocoran kondom apa ya? Koretan ya. Jadi kan boten ngeden niku. Boten ya. Nguyuh paling. Apa iki lho, koret wae. Kurang ajar. Tapi menurut jenengan, koret niku anake dos napa? Waneh napa nuwakal napa? Andek wau Mas Iwan Kumis niku anake nurut, minak diatur. Nangis niku. Nangis. Nangisan. Nangis betah niku. Oh, nak nangis betah. Napa mboten sedina sungi nangis? Nggih, Mas. Nangis betah niku. Oh, nangisnya betah. Nah, pun ngombe badhe mari. Oh, nak njaluk ngombe wis arep mari. Ngelak to. Wis ngelak. Iki gorokane garing. Ngombe wis mari. Turun dinggone wis. Allah. Terus untuk Ibu apa kan nyeluk pengen? Siwo, untuk Siwo. Terus anak pertama sudah nikah. Anak kedua juga sudah nikah. Terus pertanyaan kula, setelah jenengan ditinggal wong lanang, jenengan kan berusaha membesarkan 2 anak niku. Nah, kalau kesait pripun niku? Abote kados yok napa terus coba jenengan critakno. Nggih sak-sak
Sak-sak ngopeni kali Mbak kula iki dibantu di sekolah kenal Mbak kali budine. Buni nih. Manggil ya Ibu. Ibu ya. Bu Ayi. Kan ibunya Ayi. Iya, Mas Ayi. Manggilnya Bu Ayi. Itu pernah kakak sampean nomor Kakakku, Kakak. inti nomor 1. terus ceritakan anu loh, dulu muda ketemu Pak Diswono dulu. Oh, ketemunya itu ya kerja di PT sama sip-sipan. Aku masuk malam, dia masuk paginya. PT apa, Wong? PT Triunspan. Plastik rumput Jepang. Di daerah mana? Daerah Rungkut. Oh, Surabaya, Bos. Surabaya ketemu ning kono. Jadi Satu pabrik. pergantian mesin itu saya tunggu pagi sampai sore jam 6 terus ganti. Saya tunggu-tunggu itu nggak masuk-masuk karena sudah bel, teman-teman sudah keluar, yang di luar sudah masuk semua, nggak masuk. Terus nggak masuk, pokoknya 1 minggu cuma 3 sore dari masuknya. Terus sampai goleki. Ya, terus akhirnya terus ngajak kemana? Wih. Ya, lihat film kemana? Berarti Nah terus kalau pagi, ya kalau malam itu saya biarpun jam 6 pulang saya nyapu, saya bersihkan. Kalau malam situ yang jaga nggak pernah nyapu, saya tegur. Ini, nggak disapu nih, wong tua kue tau ngongkon, liya ngongkon. Suwono. keras, suara keras. Nggih. Kerap boten anu, dadi ngebe perjanjian boten kedung. Berarti umur pernikahannya jenengan berapa tahun? Dari 8. Ya iya sekitar 29. Terus mulai sampai sekarang ya Boten maksudnya jenengan menikah terus setelah itu ditinggal. meninggal itu tahun 9 itu 96 1 tahun. 1 tahun tok ditinggal. Berarti rabine 1 tahun tok 1 ditinggal. tahun sampai sekarang ini. Terus saya 2010 minta surat di Madiun. Cerai saya sendiri. Itu enggak datang. Enggak datang ya. Rabine umur pinten, Wong? 89. Ya, lahirane Asep Rabine September. Nan. Nikahi. Nikahi Walu. berarti lah aku umur 29 nih. Berarti 8 tahun. Lali ya. Lali kurang tahun. Maksudnya sampean berdua berumah tangga ini kalau berapa tahun? Karo Suwono. Karo Suwono. Oh, cuma berapa tahun? 2 tahun. Enggak, Asep sudah TK kok 6 tahun. Oh 6 tahunan. Sekitar 6 tahun lalu 6 tahun. ditinggal. 6 tahun berarti usia Kayaknya pernikahan. masih orangnya. Masih orangnya. Nah, ya kan. Jatuh jare. Jatuh Mas Wono, wis delok Mas Wono mesti. Bim, jajane Bim. Yo camilane. Apa? Terus kawin 4 anaknya. Anaknya 4. Yang 1 kelahiran dijolne jago pitik, jadi ayam. Anak sita dijelo Anak sisa jago. jago. Dijelo jago. Jadi jago. Lho cata wi. Cewek. Cewek. Kan dadi manten karen goleki. Bapake. Itu yang tak ijalno pitik. Terus yang kedua diupeni mbae. Baik. Yang menika. Tanjung Jombang niku. Terus yang cowok-cowok jumut menika. Sing loro lanang-lanang. Cowok niku dinten pas mantene pitik nanti. Teko to. Biasa Lulusan sekolah lulusan apa, Wong? apa? Sampean. SMA. SPMA ya, Bang? Sekolah Pertanian Pembangunan Menengah. Oh, wih, SPMA. ke atas. Yo, kayak SMA. Setara SMA kan bapaknya kan pertanian juga. Tapi sistem gugur. Tahun dulu kan 1,5 tahun itu. Enggak 3 tahun. Gak 3 tahun, Sistem gugur. sistem gugur 1 tahun. Karena 240
4 kelas itu diambil 1 kelas. 200 diambil 250. Pak Kiran namanya. Terus Nur untuk ibu Mas Koret. Nah, untuk ibu Mas Koret. Jenengan napa niku menginginkan boten Mas Koret niku nikah? Ya ingin toh. Ingin nggih. Tapi terus lari-lari ibu kowe ora kakon rabi kok ngono sire. Tapi anu nggih, menginginkan nggih. Tadi ini saksik. Sasik. Oh dikongkon rabi sasik. Pun umur pinten saniki Mas Koret? Ya punten kok. Kesupen nggih. Sekitar 30-an. 30. 94 Koret. 30-an. 30. Telu papat wes. Aku telu loro. Kacek 2 tahun. Telu loro. Nah, niki kula mireng-mireng kok gadah napa niku pacar lari saradan. Nggih. Kersane. Nggih sire. Tapi jenengan setuju napa mboten? Kantor larene. Kantun larine nggih. Nggih. Oh karep bocahe. Sama kan udah sarapan. Yo iki rada anget iki. Tapi tenan ora tekat jerimu karo Mbak Maya. Niku nggih napa mboten? Pernah anu mriko. Soalnya si Bangsil iki belum Ya. ada siapa sing pasti iki. Pripun? Pernah. Pernah dolan. Jenengan anu suguhi napa teng mriko? Sugi duren kalih Koret. Oh, kalih koret suguhi duren. Ya Allah. Tapi pun disajari kalih koret. Bu, ayo kapan moro ning saradan? Dereng. Lho piye to? Sakjane ret kok. Nah, iring-iring lho ya cedak. Pak motor maksudnya. Pak motor tekan nggon. Konggon. Ngono lho. Lho, jodoh wis enek, Dik. Karek tek ngono tok lho. Kalau bocah. Karena eksekusi kok. Berarti sing dereng nikah namung Mas Koret mawon. Nggih. Sing liyane sudah berkeluarga. Lah niku. Tune pun 6 kula. Putune pun 6 nggih. Loro iki. Kurang kok nang tok ret lurung kan Enam tok ya. 8. 8. Buyute siji. Ngono lho. Iso takone masalah korek genano iki. Aku gak anu gak. Apa? Niku tenanan nama mboten lho. Napa? Kali Mbak Maya. Penyelan tangkut kita mereka. Pun nanti dibuta mantuk. Atau dolan. Pun. Ada titik dua ini Ya dolan. Dolan. dikenal nih mboten. Dikenal nih. Wis dikenalno ning gone ibuke Koret wis. Lah yo Tak kira kah digorono. Terus harapane kangge Mas Koret. Apa kan Oke. pun dadah niku. Kok kandang-dang napa kon saksik-saksik. Katon larene. Larene dos pundi. Kula katon manut. manut ya. Manut. Misal jeng-jeng terus Bu wis tak udah dino non bersedia nggih jenengan. Sedia. Ndang yo golek dino sing apik. Wis gak kuat aku. Dina setu rat ape. Setu ya. Gadan tutup ya. Jadi ngoten jenengan kelondang mriki. Pertamane jenengan pas diundang teng kengken gene Pak Didik niku pripun jenengan? Kaget. Kon apa? Lah nggih kaget dateng apa? Ora penting iki kula iki ngono. Ngono. Tanyane Sampean sik bos. Aku terus tapi Tapi garapi selaku wae. oh, takon apa neh ya. Garapi selaku wae. Nggih. Sing ngopeni sesuai. Nah iki lho. Sing ngopeni. Ndang rabi salah ibumu tuwek iki lho, krungu ora to. Kuat gendong putu. Wis ra kuat gendong putu iki lho. Wong karek nembung plek wis mbok mulai wis manut lho ya iki. Ora isuk apa sore kuwi lho jere mak yo. Mas Iwan delokan. Ya. Cek ya langsung kuwi lho.
kurang Kaya apa nek dadi karepe ya. Lho. lho. Red. Dirungono. Kon ngrungokno lho, korek kan ngrungokno lho gak dirungokno. Terus Jirene Mak Yuk mang wis terupane kaya apa, nak kowe seneng nak kowe anu Dan juga mulai. karek ngiyoni lho, karek dadi gua mulih. Ngono. Wis aja isin rupane beluk wis senajan. Ngono lho. Lho lho. Biyen aku wis butuh kebudal ngono tok, umur 21 22. Kok apa-apa. Alah, ya sandal jepit iki lho, sisian. Nah, dimai mau coba. Mbak Kledek. Alah, ono iki. Terus zaman zaman riyen. Jenengan pun ngunangi napa dereng? Napa niku kaya tahun 35 zaman penjajahan apa zaman umpeke ngoten niku. Lamat-lamat nggih. Pripun ceritane? Dalu ngeten iki kadang-kadang anu sirine dados moneng kabeh ondran aran di kecamatan iki. Nggih. Kan iki jadi balras sepuh kita Mas Yon. Nggih, Cek Mas Yon ondran niku. Sirine kan menang sedaya. Lebet danten wawa trae. Mboten asal medal. Boten nang omah. Mlebu. Nak sirine niku jam pinten? Jam 12. Seras dalu. Niku pun mboten enten wong teng jaba ya. Niku setiap hari. Nggih to. Daune siap. Apa anggere kerep teko ngono kae. Kan daratan ngene iki kan. Oh nak truk teko. Nggih. Truk teko niku beton apa? Lah niku betot tiyang. Oh, betot tiyang. Tapi sing bahaya iki ngene tujuan mondran iki saiki nggone Kang Mangin kalau. Iya kan. Niku penjarane kantor polisi ini mriku. Pendhet itu ndadali pendhet itu kan. Ngeri gitu. ngeri. Ya wong sing arep ngene padha turune tegalan delik. Ya Oh, Pak aku ke Mbak Mudin nek turu tegalan. Mbak Mudin. nang Tegalan ki nak film. Wedi nak dijupo. Itu nek cilik. Nggih. Terus nak pas napa niku jenengan kan sekolah riyen. Pernah memperingati hari Kartini. Pripun nak memperingati zaman biyen? Napa lomba Jantan lomba-lomba nggih jarian ngatiku damel kebaya, masak ngoten untuk memperingati. Kula seneng jarian nang gendong rinjing iki pari. Oh, niku karnaval. Kayak Kartini gendong. Kartini didandani nggih. Dandan ayu. Biasane pertanyaan nang nyopir traktor. Bahkan ireng-ireng nyopir traktor. Terus tanya-tanya tentang Didik Gembeng Oke, siap bos. Tanya-tanya mengulik kisah kecil Didik Gembeng. Iya bang, biyen cilik aneh Gembeng, muris apa? Wis nakal nangisan no. Makanya jenenge Gembeng. Ya, Gembeng nangisan. Nangisan. Nak Gembeng nangisan, nak kae nak nangis betah. Tinggal delik ya betah. Betah. Nah, terus untuk ibunya Mas Koret, dulu Mas Koret niku kecile nawakal napa mboten? Nggih, nakal nek nyuwun napa-napa tek sanget. Oh, sabek sangat kurang ajar ya. Deksanya iku kudu enek. Montoran liwat. Jalanan mboten pamit nyuwun apa kudu enak. Oh, nak njaluk apa kudu enek ya. Nggih. Asep iki. Aku ora nggo duwe wis gak sah duwitan. Njaluk tok. Nggih ngeten akhirnya nggih kok ijol duwe. Kok gak sah duwitan. Tadi gak tuku. Akhirnya nangis wi, nangis terus to. Nggur omah nih nggih jamu, kulit niku dipelarut.
Ma, aku tangga jamu ya. Yo. Oh. Bar-bar diombe terus dolan. Oh, nggih jamu piyambak kurat niku. Sampai sekarang. Ya kan. Oh, boten. Gede gak gelem. Tidak belum. Ini. Terus sekarang koret jadi perasaane ibu jenengan. Perasaan jenengan pripun, Bu? Dados TikToker saiki kondang koret. Kondang, TikToker, YouTuber, Ya seneng. teranu artis pone. Lemen. Temen. Lemen. Temen nggih. Nggih. Nah, Kayak Sekar Nornol ya dengan ketem lho, Bang. mboten reno-reno nggih. Nak Maksudnya kertas koret nika pas live ngoten nika. Raut telek wedhus, raut cat ngoten pripun? Guyu napa? Nggih guyu, yang guyu kok. Iya nggih. Guyu tapi yo bet kono sepenting wae oleh duit ngono wae. Ini karepmu katanya. Karemu karo kembe apa ae sembarang kono lho. Apaan? Apa indang tadi? Kok meneng ibu Didik Gembeng. Oh. Gembeng saiki wis gak ning kene, Wong. Wis ning Nganjuk. Kerja teng mriko. Terus Asep ya juga mboten teng mriki. Berarti jenengan Jenengan sendiri, Sendirian. sepi berarti jenengan. Ya, tapi kali Mbak E kula ngisi. Adike, Mbak Peri menika ponakan. Mas Samsul. Rame. Pengen mboten jenengan kumpul lah yoga-yogane ngoten. Ya pengen. Pengen biasanya. Nggih, kangen ya nonton. Jenengan mriko nak kangen. Nggih. Napa kok gak gembengan sing mbok wonten Wong? Lah kono kerja. Kerja. Iya. Kapai Gajinya saya di kopi. dadi kopi. Ben Mas Dan. Sampeyan pun nate diajak maem teng mriko. Nate kangge kalih Asep niku mriko dan tentang Kafene wageng. pinggir sawah. Sawah. Kalau ning nomor 441. Nah, iya lah lho. Ning 41 niku. terus disuguhi sego goreng iki. Ya, mboten. Kok panganane kok apa sing kentang goreng sing ngeten masak-masak dereng ngenten. Yang Makanan penting anyar. anyar iki lah ya didik niku. Nasi goreng kayak mie goreng, nyuwun resep nggone adik sing kita Diputar. Teng mriko kan ngeten-ngeten akhirnya ditampa. Lah kula pas mriko nunut ponakan kula ditinggal teng Nganjuk ngene didik niku mboten iso ngeterno teng alun-alun kan dijemput teng alun-alun. Akhirnya terus langsung terjun jauh. Pas usia dino ngeten mriku ya langsung mlebet kan parkirnya gratis. Napa-napa Iya, langsung mlebet. Anggere mboten masak ngeten kan mlayu. Bali marani sampean. Terus pesan-pesan untuk Didik Gembeng, Wo. Iki mesti delok wong iki, pesan-pesan yo. Kan saya suwe saya tuwek dadi wong kan. Terus pesan-pesan menjalani hidup. Ya sing hati-hati. Sing wis ya wis. Nah, iki perlu iki. Perlu iki. Tua iki wis dadi pikiran ngono iki. Nah, Nanti sing wis yo wis. Napa niku sing wis yo wis niku? Napa? Sing dilakoni ini. Sing dia juga. Sing boleh rasa dibalik-balik rasa ini. Sing api-api. Kan akhirnya yo kula biji kula nilai yes. Boleh wis mari ya. Nggih, mun mari. Rasane piye tinggal tahunan. Kene Gembeng gak petuk Tahunan. tahunan. Dapat tahunan berminggu. Ngerti toh? Nggih. Minggu. Minggu ra iso turu le anak motor reng-reng Ratap. Ya, ra iso turu. Iya. Meratap ya ini. Saya waktu ini kalang berapa tahun bos gak kumpul keluarga. Saiki sebenarnya Tapi setelah piyambake mantuk, mari terus nikah jenengan luwego. nggih. Luwego seneng. Luas ya. Aku tunggu dulu mungkin namung ngeterni tok ngeten akhirnya terus betul apa itu Nggih. bukatnya Oh sempat kerja masak di Jakarta ya. ya. telung bulanan isi kontrak dhewe akhirnya betul ning kono kok mulih Alhamdulillah. Alhamdulillah saiki wis kerja.
Muga-muga ya wis enak. Banyak anak. Iya. Kamu ganteng kok rokim. Rajindra. Oh, Kap Jendra jenenge. Rajindra Arkan Dewi Pradana. Jadi terakhir untuk pesan-pesan kali yoga jenengan Nggih. napa monggo pesen-pesene apa mengko ben delok. Nggih, pesen-pesene ya sing hati-hati ya. Aja sing aneh-aneh. Sing wis ya wis. Sing urung dilakoni sing apik. Hati-hati kerja. Semoga umur panjang. Amin. Tua dia sih sambil naik. Ngono. Terus Ibu nggih pesen-pesen kagem Mas Koret. Nggih niki kupung didelok wong akeh. Pesene napa? Napa? Kondang cepet rabi napa kondang apa? Monggo pun. Nah, terus Boten saisin iki teng kamera. jenah tuturi mriku nika gendane. Kaya kan nutur aku. Ya nggih. Oh, atake teng griya niku wani. Nak misal jenengan kon nerabi to lele, ibu wis arep tuwek lho. Rabi iki nggo apa to yo ngono. Mboten. Ku namo mendel. Oh namung mendel nggih. Nggih. Jadi ngono untuk Mas Iwan Koret. Jadi ibumu iki kepengen kamu cepat-cepat untuk menikah mengingat umurmu 32. 32 tesen ulo ya Bu. Tesen ulo. Ulo kene ulo lah ya. Kene tek ulo lah. Anu, aku tak seneni. Lha gane nyekel ulo. Ora seneni. Urung tau dipan ulo dhek mergo. Lah sampeyan ning guru mandi baluti cekel. Cekel ulo. Jadi gitu teman-teman, terima kasih banyak yang sudah menonton. Pokoknya kenapa kita memanggil ibu-ibu dari teman-teman kita? Soalnya biar menginspirasi semua para wanita di Indonesia, Bos, terutama yang muda-muda. Terus harapannya sampean, Ibu Mas Dedek kali Mas Koret, untuk pesan-pesan untuk wanita-wanita yang saiki muda-muda menjalani hidup. Pripun mau? Jalan hidup mudah-mudahan dan jalan Mudah-mudahan. jalan ini padang Padang dalane jembar apa? Kita lihat jalan yang benar. Jalan yang benar. Terus jalan ya jalan diparingi umur yang panjang. Amin. Wong tua iki palinge ya iso dengan rasakan pola. Nah, rasakan pola. Rasakan pola mesti wah kabeh. Wah kabeh. Hey. Jadi gitu teman-teman, ini tadi ngobrol dengan Ibu Dedek Gembeng dan Ibu Mas Iwan Mas Koret. Begitulah jalan ceritane dari muda sampai sekarang ya penuh lika-liku, penuh pengorbanan. Ya wis ngono, pokoknya terima kasih banyak sing wis mampir nang channelku di podcast Asal Tape Usil. Tetap dukung, berkenan aja. Tetap salam asoy, salam sempak telas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.